Jadi si kepet sih. Aja jono kono ketelawur ini, mobil ini dek bengi. Oh ngeri, oh. Sini, lost deh. Ini sudah. Des, jangan mulai. Kamu des. Membuat kericuan yang gede. Jadi kau des, ini terlantai. Yang ngerti tahu, bodoh. Itu. Karwan ngono nek anu san mule nang duit barang sedina nang kene nak. Malang entuk jendera. Iya ana mule. Kita nanang repak nek tabakno langsung ngono. Didolna iki lho anan. Burung tak burung. Lanjut last down. Sawerin kok terus kuping menere. Matur suwun, Mbah. Matur suwun.